iso nduangak lho. Lawamu keduren nih. Karepmu. Nemeni soran iki lho. Oh, di vertigo di mana le? Nah, kurang menisor. Iya kurang menisor. Halo. Ya aja nisor-nisor kri. Lah karepmu. Lah kok diremek ngene? Oh, pas nang tengah. Pas no tengah. Oh iya. Halo. Halo. Gak tau nang omah. Wis suwe aku kri. Aku ngenteni brong-brong. Kamu nang dia. Kapal kowe berok kok gak nyang. Lah kok ngono sih? Repot musuh arek ngene. Lah kok iso? Keturune gak pendidikan. Loh, sarjana kene ya. Apa tegese sarjana? Sarnyasar dapati gena liwat buri mang. Cek nang pendidikan tak takoni. Yo takono. Matematika, Tak pangan. IPA, Tak pangan. IPS, Ojo IPS ya. apa? IP tak pangan. Ya ndono kewong kon. Pengetahuan umum iso. Yo iso. Indonesia ibu kota Jakarta, Jawa Timur, Surabaya, Sumber Suko. Dolok. Loh, Sik karepmu ku ya apa? Salaman lahir batin. lahir batin. Oh, ngene. Suwe-suwe ngene udah ya. Tadi kowe arek TK. Kate main di ngene Pak Yogi. Kelambine batik rek. Oh, yo anyar. Oleh tuku. Enggak, Oleh ndi, Dik? nyolong. Sing apik ta? Ya tuku kri. Oh, kain yo. Duduk Teko apa, Dik? terpal. Kain. Ya kain. Iya. Mentol-mentol benik iki. Duduk Apa? koro. Ya benik. Oh, jahitan bola iki, Dik. Duduk Apa? senar. Ya kok senar iki. Ya bola. Tapi dijahitno nang mesin. Mesin. Mesin apa? Singkal. Kok iso mesin singkal lho. Ya mesin jahit. Mampu lho ta siji desaku mawa cara. Iya. Elek-elek dodok lawang loro. Kula nuwun telu uluk salam. Ngono. Ngono mlebu nang daerah wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok sampe awan awakmu lho. Lho mang cuacae ndak ngenakno. Tak ngenteni aku ngenteni mulai jam 09.00 sampai jam 10 ndak ndang teko. Jenenge udan. Iya iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong digawe ki lho biayae paling ndak 40-an. Lah kok ngentengno termasuk ngisi-ngisino aku. Lho mang sik golek mantel bingung. Oh, Cuacane ndak enak. Iya iya. Ayo uluk salam meneh. Sunnah Rasul mengatakan uluk salam ku sunnah wajib kanggone sing jawab. Lah nek sak ping 3 uluk salam, awakmu kok pas uluk salam iki. Wah, ngene iki. Alhamdulillah wis nglakoni salat ta. Ndak, Kalau apa? ngocak glodok. Kok iso ngocak glodok lho? Jadul lho ngene lho. Oh berarti sembahyang. Wis sembahyang. Wong Islam. Yo Islam. Apa singkatan Islam? Ingin selamat mari kita laksanakan Ajaran Muhammad. Waduh, tak takoni wong Islam temen. Iya iya iya. Aku takon, ana ndek musala iku salat berjamaah. Iki jamaah Sing soburi jenenge, makmum. sing sob ngarep Ya masih awakmu ya iso. ya padha Wah, somburi sing dawa, makmum, sing situk ngarep iku. imam. Oh, duduk. Loh, imam Duduk kri. kon iso nyalahno Iso benerno. salat berjamaah sing soburi akeh jenenge Makmum sing ngarep sitok iku. Ustadz Rokim. Loh, imam. Ustadz Rokim. Lah kok iso? Lah sing imam langgar buri iki. Wone mbok atur ngono, ya kene Ustaz Rokim. Sing iku Hah? Cece Sapa? Ustaz Holil. Sing ngene. Berarti kon wong Islam temen ya. Wah, naam. Iya iya. Huruf Arab sing paling tuwek. Lah ono maneh alif. Wah iya. Kaya apa rupane alif, Dik? Alif iku lek wis ngadeg metenteng. Loh. Nek ngadege gak apa-apa, mentendenge wong wedok ngguyu. Lah Alif ku kenceng yo. kenceng. Oh. Metenteng. Iya, gedene alif sak ndi, Dik? Macem-macem kri. Lah kok iso? Ya ana sing cilik, ana sing tanggung, ana sing gedhe kri.
Nek sing cilik nulise pulpen, nek sing tanggung, Dik. spidol, Nek sing gedhe nulise nganggo saput, iya. Alif bisa nemuni nek digawe penganggo. penganggo, Alif fathah unine A, alif kasra unine I, alif doma unine U, wacanane A, I, U. tegese Aku iki urip. Wow, wah sih ngajokno pale Ustaz Rokim. Saiki bengkong ana mentole nisor. Aba, Ana mentole dhuwur loro. etak. Kadang ana ndek nisor tapi mentol loro. Iya iku Kri. Mosok Iya. aku mambengi mari salat subuh langsung nang sawah ndelok pari. Kok ana wong lungguh ndek kali cilik. Ana mentole nisor loro. Loro? Iya. Iya yu. Lah opo iya nang kali-kali barang ya? Percaya menjane bengi iki. Ya, Kita ya. merasa bangga. Jam piro tutuk ini, Mang? Hah? Jam piro? Pas mudhun Jumatan. Iya. Numpak apa, Dek? Numpak sepeda motor wong. Adane iya. Heeh. Kupinge remek ya ndagel. Awakmu teko omah tutuk kene jam piro? Pas mudhun Jumatan. Numpak apa? Sepeda motor. Ngono. Heeh. Aduh, soro. Soro kupinge rusak. Lah awakmu ngomong padane ngruweng. Lho ya gak nek aku Mantuk jam piro, Kri? jam 8 nanggung iki. Oh, numpak apa? Ya sepeda motor. Ngene. Anakmu kok malah nyolongan sih. Eh. Lah iya sing tuwek wis ndak bener sing iso anake tambah nyolongan. Iya. Mulane tak titipno nang Yai cok pinter-pinter sing penting gelem ngaji nglakoni 5 waktu selamat dunya akhirat. Iya. Para tuamu yo ngono. Ngarit ning tegale kancane iku kedingu dintekno timun-timune dibabat ngono mosok bener. Alah. Lah sing ngomong anak sapa ya? Awakmu rene numpak sepeda motor apa seneng banter? Wah, saiki derek king. Kuking, carane ngontak Wah, diuripi dijejok langsung muni reng. usu. Genteng. Plapon. Kon niku numpak sepeda motor apa kate dandani omah? Lah opo tutuk nang usuk-usuk barang lho. Dunya ndak kena takokno ya. Iya. Anake sampean piro? Alhamdulillah, Kri. Teluan. Arek kabeh. Tutuk Apa? kucing loro, Kri. Yo arek kabeh. Aku krungu kabar jare wedok kabeh. Wedok kabeh. Sing menteng kaitan ku ya apa ya? Wah, iku sing meteng kaitan iku Ngidam. senengane ngidame iku bayem. Oh, senengane ngidam jangan bayem. Jangan bayem. Arek wedok bayi lahir dijenengno Sayem. iya. Terus menteng nomor loro nih. Emi. Oh, ngidam mie. Ndak arep sego emi tok ae ngidam. Lahir anak wedok dijenengno Sami. iya. Terus sing menteng nomor 3. Iki tak Ngidam jen apa? anu, ngidame ngidam jeruk, Kri. Jeruk. Iya. Terus lahir mbok jeneng sapa ayo. Rukadi. Loh kok Rukadi? Lho, terlahir lanang iki. Aduh, nduk umamu akeh wong ngaji hataman. Iya, hataman. Kok akeh wong para kiai, para alim, terus kiai sekitare diundang. Iki tak undang kabeh. Bapakmu mari lunga kaji. Lho mari. Usai sudah melaksanakan rukun Islam yang nomor 5 naik haji kalau mun kuwasa. Heeh. Awakmu kok gak haji? Lho aku umroh aku. Oh, umroh mampir nendi? Anu, ndak mampir-mampir, aku langsung nang Mekah tok. Ya apa? Ile wong haji kan nang Madinah, Nang Mekah. Awakmu ndak mampir nang Madinah? Enggak. Nang ndi? Mekah tok aku. Ojo dilangsung nang Mekah tok. Lah iya Mekah tok. Terus penggaweanmu apa teko haji? Tak delok kok nglumpukno peringkate nang ndur lanjaran nang melok pato. Loh, ya enggak saiki kan wis musime. Udan-udanan. Udan-udanan akeh iwak mancing iki. Bayo. Piro hasile mancing? Lele sitok piro? 1000. Ya oleh situ. Lek oleh loro. 2000. Nek oleh 5, 5000. mosok cukup ge blonjo. Lah, seumpama pas oleh kan sak pickup. Ndak lilin ki ae mabuk sampai oleh sak pickup ku. Ya menawa lelene mumet, Kri.
aku lho melok mancing petinggi lomba sedina paling oleh 5. Isuk ngantek sore. Dinteni isuk nganti sore ya sakmono ae oleh. Lah awakmu mancinge Bengi ngenteni wong wedok turu. mergo wong wedok. Gawa rejeki sing gedhe. Oh, nek bojomu turu miring ngalor kon mancing teko Teko lor. masalahe. Ronge kan ana pinggir lor kuwi. Iwak lho, rong iwak. Lah nek bojomu turu miring ngidul Itu kok kidul. mergo Ronge ana pinggir kidul. iya, iki dilala bojomu nesu. Kon kate mancing bojomu turu mlumah. Kon mancing teko ndi? Ya prei kri. Lah lha apa? Lah ngelemesno palisan sengkaku iku. Bolak-balik mancing penggaweane mancing sampai jenuh. Bojomu kon kate mancing turu mengkurep. Ayo kon mancing teko ndi? Teko mburi kri. Loh, kenek ta. Lah aku kan dirondeng dhisik. Kon ro lanang wedok iwak lele. Ya weruh. Nek lele wedok, Bunglek gedhe. lho bunglek apa? Bapakane ndoke gedhe. Oh, nek lele lanang Dawa kri. sak endi dawane? Sakmene. Kon ro siji-sijine cabeke iwak. Ya weruh. Kecepet, Ya wader. klupuk, Ah bethik. klupuk bior. Wah, putune sampean kepleset kri. Kok iso putuku kepreset lho. Lah ana iwak kecupuk jeblor ngono. Tak takoni aja nesu ya. Ndak. Wong mancing pakane apa? Cacing. Ya sego. Iwake Cacing. Ya kok guyu. wong mangan pakane sego. Sego. Lawe Lawuhe macem-macem. cacing. Heeh. Sampeyan enten daya Saipul mboten usah tumbasaken nemi, golekno pacul, golekno cacing doyan iki. Ya kok iso? Wong mancing pakane sego. Sego. Lawe cacing. Cacing. Lah ya apa ditukokno mie wong cacing doyan? Loh, masih sampean ya doyan? Ndak, Ah, kulupan. seneng wis tuwek. Tahu. Oh, empuk, Wah, iwak pitik mentah. pangan dhewe. Telek lek digoreng. Ya doyan nek digoreng. Loh. Kok guyu kene? Luwih nemenan teko aku. Lah kok iso? Lah apa kulupan? Enak wis tuwek. Tahu tempe. Empuk, Iwak pitik mentah. pangan dhewe. Telek digoreng. Oh, telek goreng. Wah, iki urusan ambek awakmu ndono bener rebut balung tanpa isi. Golek kanca sing lebih SDM tinggi timbangane awak dhewe. Lah nek mbak awakmu ya rusak. Lho iki lho ya apa? Glipang botang teko. Oh. Glipake Pak Sirat. Hah, teko kelas ning ndi jarene? Wong aja omon-omon ae. Ngomong apa awakmu? Kok malah rusak ngono? Nyamuk gawe. Lho, Nyamuk gawe Oh, mesti pilek. omon-omon. udan-udanan pilek. Apa? Suaramu kok bindeng. Apa aja sebideng iki? Wong waras iki nemu mau dek kali ngono. Iya, Moro iya. tak gawe. Iya, iya. Ora pantes ah. Iya iya iya. Nah, piye kowe ini? Oh teko iki. Mas kok kacamata ki? Mosok ta? Wong kene iki wong ibadahi tekun kabeh. Hmm. Gak ana wong percaya nang barang tahayul. Waduh metu. Barang gak masuk akal digoreni. Apa ndak isin awak dhewe nang Pak Tokro Pak Mendang Yogi. Wong iku ngomong apa? Lah. Tak nyane. Nular. Ngono ngeleno kacamata. Iki nemu ndek danyangan niku wae. Nemu ndek kali kono lho moro tak gawe, Pul. Wah, tak mangkane abot. Turun digawe. Turup kali. Katut, katut. Katut gendenge. Katut. Iki teko sumber wetan niku wae. Durung dadi takim pegon arek. Ate nututi arek rumah. Ndak iso, Pak. Ndak iso. Duwe acara apa ben? Mari Loh, perpanjang. acara. Apa? Aku kan gak tahu nang daerah Jawa Timur. Waduh. Nang Jabar terus aku. Apa Jabar? Jawa Barat. Oh, iya, Kok iya. desa temen. Iya iya. Nang Jawa Timur. Melu apa? Loh,
Nguruhi arek DA7 dek Indosiar. Saiki pemerintah ndak kurang-kurang, mesti negara iku masih kurang kemakmuran. Lho. Saiki Presiden Prabowo ngene program MBG. Nah. Makan bergizi gratis. Nah, cocok. Lah nek awak dhewe iki LMBG. Apa iku? L ludruk, M mangan, B bolak-balik, gak oleh bayar nang Pak Yogi. Ono lomba apa ya? Loh, aku jadi pelatih penyanyi. Waduh iya ta. Lho ya apa? Sing nguruhi Valen ya apa? Loh, peno ya. Dudu aku takon sapa? Oh, jar aku awakmu. Glethek padha ndak werone. Ngurus nyanyi iku, aku kan nyiptakno lagu sing anyar. Lagu apa? Tek-tek. Bayu. Penyanyine wong pira? Wong telu. Saiki dibagi dijajal nabuh. nang musisi jadi Iya. Aku nabuh ketepung. Ya apa kaya Ngunene tak. aku Organ. kaya Rios. Ken. Lah iki Aku. Iku kendang kini. elektrik. Iya elektrik iku tok. tok. Iya. Dadah. Tak. Ken. Tok. Tak. Ken. Tok. Tak. Ken. Tok. Tak. Ken. Tok. Orkes sapa mata kentok. Kakek makan koma. Lah apa kok mak barang? Lele Apa sembung. carane nyanyi? Lah carane nyanyi jogete. Ya apa? Tangan diketek. Ayo Verdi. Di Anu, pinggang. Iya, Joget. gilang, Ya, joget. Kendang, ait. Nanti gilang, kendang ono le, dangdut. Kendang. Kopine Jelon jogetku. Iya. Hop. Apa jogetku? Kaya mancal becak piringan gili. Sapao. Apa? Kaya mentok ati ngendok. Ayo, aku kendang no. Ait. Wes. Hop. Anu kempos bane. Lah kok iso? Lah apa kok Lawamu iso? iso? Kendang le. Ndang Joget opo kaya ngiling tahu. Sepenting kan obat Didik. Carane apa ya? carane Ya. Tangane. tangane di pinggang Situ karo menurut. joget Iya. karo nyanyi. Ya apa? Teko. Berkote, anak ayam turun berkote, Anak ayam turun 10 mati 2, tinggal 8. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 100. mati 7 seprapat. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 1000. Mati 14 seprapat. Apa. Teko. Apa sih? Ya ono pitik mati ditimbang dhisik. Lha apa? Lah kono prapatane. Lah nek kon iso. Iso tan jawab. Iso temenan. Oh nek aku enteng. Awas kok gak iso ya. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 10. Mati 2. Tinggal 8 kecil. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 100. Mati 7 seprapat. Tinggal sisanya. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 1000. Mati 5 seprapat. Tinggal sisanya. Udah. Apa maneh sebul? Aku kate jawab iku wedi keliru sik. Iso. Oh, gak iso kon. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 10. Mati 30 gak iso. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 100. Mati 400 gak iso kon. Teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 1000. Mati 6.000 gak iso kon. Apa? Lho akean sing mati. Oh, berarti gak paham. Nah aku iso. Iso tenan. Iya. Jadi penyanyi rewel iki. Oh, Oh, rewel temen.
Teko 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 tek. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 10. Mati 30. Tidak mungkin. Teko teko teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 100. Mati 500. Tidak mungkin. Teko teko teko. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 1000. Mati 10.000. Tidak mungkin. Kok kondisi Lah opo awak dihapus Nggak sithik? ketemu dilirik. sang Jawa kono Eh, awakmu sing iki ngantek Pak Inggi teko. Iki Pak Inggi sampai saiki durung duwe wilayah. Ya Allah, Kri. Oh, gandul-gandul. Loh, Dul, kebabas. Kok nggawa wong? Apa kok nunggu kebabas rono? Lah ya Sukri kok nggawa wong sesek. Hah? Mentolan daneman pentolan ini. Oh iya. Salah klambine kaya taplak. Nyanyi, ndono sing entos. Apa? Suarane sliring kabeh. Ah, iso nyanyi. Lho gamelan iki dirancang sing apik lho, Rek. Dilaras. Iya. Iki Ya kok karene suaramu diseliring iki tuku gamelane di Cak Pak Mantep sing pertama. ndak ngerti aku urusane iku. Iya iya iya. Kan iki. Kate ngerti apa gelange bola. Kene. Loh, Wis aja nyacatan kancane. Suarane sliring kabeh. ayo. Jajal Celonone pramuka. ndarek ono ae, Bang celonamu dokter jujuk, Oh, terus perawat jujuk, sing bener. poli bangunan. Wenyek ngono jane. Jajal Kas, do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Enak gak pales kon. Gak pales. Do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Lah ya kok enak pisan kon. Ayo kon. Pun. Do re mi fa sol la si do. Ayo. Do re mi fa. Gak pales suarane ada. Kurang dhuwur. Nadae, Iya. nada. Nada. Arek-arek kon. Tirun lambeku, tirun. Do re mi fa sol la si Do re mi fa sol la si do. Tirun. Iya. Ayo, kon niru. Do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Ayo kon. Do re mi fa sol la si do. Lah aku jawabe ya apa? Iku kon kate nyanyi kon. Gak iso. Lah gak ngono kene guru aku dipendeliki. Ayo wis, Ayo. aku sing nyanyi. Yo, ayo. Ngono sing ngrasani usin boleh. Yo, aja dirasani tok ae, ayo buktekno. Yo ngeling-eling malian. Ayo. Rungono. Yo. Iya. Aja sampean delik ngono wis. Loh. Kon masih gak nang kancane ngono apa? Kene jajan ini. Kuwi lho sampean delik. Kon fotomu ndak ketok konku. Ayo kene. Lho dipendeliki lho. Lah, Apa-apa matane iki. Pancen matane mendolo. Oh. Tak kira iki duduk mendolo. Mendolo. Nek. Apa? Iki teko pusate sakmene. Oh Lah iya. bulan ambek medenteng. Kok nyanyi kok delok moto barang. Ayo, nyanyi. Ayo nyanyi. Ayo. Lagune Omai Rama sing anyar. Yo, Omai Rama. Sik kita nyiptakno iki. Ya iya, nek kok ndak ada duwe sih an. Lah iya. Lagune Mang Temangan. Boh, Iku duduk lagu iku tek jaran kencak yo. Mas Omai Rama. Iya ya ya wis. Mang Temangan. Ya jare full suaramu ketokno full. Do re mi fa sol la si do. Ayo bareng 1 2 3. Do. Lah iku sik pacet ae kon iki. Keliring iki full. Kene rungono ben krungu lho. Do re mi fa sol la si do. Ayo bareng ngono. Do. Do. Padakno mbek suaraku. Cocok no cangkeme gandul. Cocok no. Cangkemmu dhewe. Dagelan padha tuweke lha apa-apa. Padha nome kok malah ndak karu-karuan iki. Nom. Ayo nyanyi ojo ngemblok. Do re mi fa sol la si do 1 2 3. Do. Opo? Sing kene durung mangap ayo sik. Ayo tak nyanyi aku. Nyanyi kena Saken penonton. Bah nyanyi, bah tahlil.
Koncone dhewe durung mari 40 aja nyeluk Tuhan. Kita asare telat, maghribe telat, isake sik dikodhok kok telu. Ndak ngono. Koncone dhewe durung mari 40 nyeluk Tuhan. Asri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Alungamu nang pasar, jare tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Nang bali yo Sri, nang bali yo. Jera, nek ngarepe tepak burine kok dicampuri jolat. Arep-arepe kudu ndang kon nang. Kalau aku nyanyi kon meneng ae jogeto. Nek dudu bidange aja nyanyi. aja dipeso. Nek iso nyanyi ki lho, nyanyi kaya aku Rita, elek-eleke. Oh, ya Waduh. Lagu Rita iku. Iya, sing Kono ku nang bal, apa kok nang? Goblok. Yo. Mati aku. Teruse. Gak krungu budek le. Mati aku. Gak dilokno cipeng. Lek mati kok terus ya apa sih? Wong jenenge mati kok. Nek bidang vokal takokno nang kanca dhewe Sopian. Wingi tanggapan nang Malang gak iso mlaku. Kaken nggawa sandingan. Ora janu kon. Kakek, Ayu. Malah nggo sandingan lampu kok iso nang malah nggo sandingan. Ambek sapa kon? Lho ya ambek bojoku rek. Endi? Lho iki lak bojoku ah. Iya ta? Lho kon niku. Mbak, nuwun sewu, Mbak. Takono le gak percaya. Bojoku. Iya. Mosok sing wedok kaya traktor, lanange kaya klaker. Iya bojoku iki. Mbak, sampean bojone iki ta, Mbak? Sapa sing ngomong? Iki Sopian. Hah? Bojone iki. Iki? Iya. Kok kenal ndak kok bojone? Ada. Kalau suwale kaya Ya, kantong ya. idriku. Kon mendem apa sih emang? Dolan apa soale? Apa? Sepatu mbek kancane. Apa? Engko kaya saruan kaya karunge apa boling. Walah, Iku. Ya kaya sarunge bantal. urunge bantal iki. Iya. Walah. Iki ngono penyanyi. Dadi awakmu nyucuk. Dudu kenal ndak kok jeno. Den, ki sapa ngomong bojone? Lho kok enak. Ingene Mbak, wis matur nuwun jenengan saged ngregengaken suasana